Aku wis ngeteni. Apa? Yen to kowe bubar ngladosi sinuwunmu kae. Lho lah ya samestine to, Kang. Yen to aku ngono jejere agi lelabi kak marang bendarane ngono lho, Kang. Ya ora iso. Lho lah kok ora iso kepiye? Kowe lelabi ya mung karo aku, ora karo liyane. Lho, kuwi kewajibane Abi ngabeni lelabi. Ya lelabi. Ayo. Ora iso ngomong to. Ya wong wedok ngene iki nek wis kepegok. Meh alasan apa kowe? Aku nyat elek. Aku nyat lemu. Tapi aku kangen wong akeh. Aku ya cinta banget kok karo sampean kok, Kang. Cinta nggih mangke kula ladosi. Lah kintil. Saiki kowe dadak ngomong dadak mandi susu. Lah wong ya ada saben aku nyawes kanggo sinar jamas ngono lho, Kang. Jamas ana nganggo susu ya ora ten kecomoh. Lah wong biasane ya ngono lho, Kang. Ya lah. Cukup pisan iki kowe nglarane atiku. Aku wong lanang iso milih. Ning wong wedok iso nolak. Kapan kok? Kang bagus. Ini rada bekai. Ini kowe kok kono. Kang bagus. Kang bagus. Sayangku. Cintaku. Asmarawati. Dalam sayang. Dalem sayang dokmu. Tapi anu ngene klaru ngono klaru lho Kang kepiye? Kowe pamitmu ning ngendi, lungamu ning ngendi? Cukup. You and me and aku wis ra bisa nampa kowe. Aku wong lanang duweni rasa yen tok kowe tetep nglarani aku bakal